sampun ngatur. Terima kasih. Duduk dulu Dek Niken. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun oh diinggah nih. Oke, Monggo Bu Sri. Wah. Pundi piyantune? Bu Sri. Bu Sri Waras. Nggih, Bu Sri Waras, monggo. Pinarep wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Monggo Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kalau katuran pinara wonten panggungan. Bu Care, sekalian, nggih. Monggo Bu Care kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo. Monggo Bu Sri. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Nah, alang-alang mawon, Bu. Tok. Wah, niku Nah, Bu Sri Waras. Waras niki nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan tengandhap keco. Nggih, monggo Bu. Katuran napa? Panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Tepani kalian. Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Oh. Monggo. Jeng salindri nyun sewu. Oh monggo Aku ya nggih. tolong. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Gak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aji janji. Ja. Ayo digedruk nih, gedruk ya. Cedak. Dung pempek, dung pempek. Trak. Suaranya Trek, gitu. trek. Iya. Yuk. Apik men suaranya. Lagu ini untuk teman-teman Ranusia Desa Sawi. Oke. Sama Ibu Kades dan Ibu Mustafa Fahri Bujarwo. Pimpinan Senam Lansia Sawi Wegar. Ya. Lagu ini ditujukan pada semua penduduk Desa Sambi. Amin. Terima kasih Amin. kepada Pak Kades dan serta perangkat desanya dan Ibu kesenam Senam Lansia Wegar Bujarwo Buajang Mustafa Fahri. Oke. Oke.
nuwun. Sami dalam swanten ugi padalah Nggih Bu, luar biasa. Lenggah-lenggah Bu. Luar biasa. Dipegang Miki. Cek. Wah, nggih. Swantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora Wow. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, Oh, iso. Oh, yo enak. Enak ada goyangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacot. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati, Cah. Asik kare. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yu Limbo. Amin. Amin. Jangga wong donga. Donga kok amin. Tembang. Oh, Lembang. nggih. Monggo. Niku wau wonten napa Mas pamundhete? Liwung. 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 Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya tidak mau disebut orangnya. Oh, oke, siap. Nyabar mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, oke. Yuk, monggo, Cok. Lewong anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sih ben beda Oke. nuansane. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga. Ya. Godho ati rinten siang dalu inaraban jiwa reka ngedang rasa tumetesing kalbu segera datan bisa ngeluluke hatiku suwinggan pengenteni lipung ning atiku anto jampi radia ati sanwiji kenatian adotan lakoni Yuk. Oh. Lanjut. Sedepan kita ratu Merenges liramu Kadang ing sisihku Mugi Gusti Tarik, Mas, yuk. Awas. Astaga. Juga. Ah!
Terima kasih Dik Sinta. Tur. Mas Victor mengko ditutuk ning nggon goro-goro. Siap, Mas. Pelok larase. Duk, piye? Iki critane sih dawa Wahyu Senopati. Request pamundhut saka Bapak Lurah ngono mak. Ditutuke cawi sesaji karepen ora kena dukane ingkang sinuwun. Ngono ya mak. Ayo tak derekke yung. Kuku sing dumaku melon mangambar selaning krana. Pripun? Konco Kades Oh, Selodono. Oh, nggih, monggo. Bapak Kades. Pak Kades sinten, Pak? Pak Suyono. Bapak Suyono, monggo katuraken. Kades pundi, Pak? Kades pundi, Pak? Selodono. Selodono. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Yo. Asik. Ae tolat tuli kapena oni. Renyohake pak elakatroka tipong guling 2 kali ngangate ngasuling kumandang sorane kapena unine Sugeng Pak Kades. Sugeng dalu Bapak. Wajan. Nih. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, miki. Wah, jenengan saking pundi wae, Pak? Kades pundi? Selodono. Selodono. Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Luar Akbar. biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit purwo. Alhamdulillah. Delukas tanggap. Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kali Sekseni lho nggih. Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Nggih. Alah kok bontekne dhewe kaya. Oh nggih, ampun supen nanggap kula nggih Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula dhewe riyen Pak? Wis. Walik. Ora Mas, aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha ae. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Nggih. Dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa ringgit purwo dalu menika hajatipun disasami bersama Pak Kades dan perangkat untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira omongke dawuhe wit mau walus dong. Lah ya walus lah kok merdeka gitu lho. Oh, tenan kaget aku. Semangat loh. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Nggih. Menika kabeh napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Monggo. monggo kersa, Pak. Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Kon joget. Mantune ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah, menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika Apa? aja dibandingke, Mas. Oh, masuk. Setuju nggih? Oh. Ya, yuk, Arjen. Nah, niki betul dangdut. Koi ngene. Aja dibanding-bandingke. Banding-bandingke. Iya. Aja joget sik to, Tor. Musik irung muni kok. Lho aku iki Pasti Nah, lagi maneh. Saiki nyeni mani. Lah. Dipun awiti Mbak Niken. Monggo. Oh, nggih. Aja dibandingke nggih.
Iki pripun Mas Dalang? Ya jal anu dhisik nembango sing nganggo bawa dhisik nggo mengisi ana ing bengi iki ya sing mat-matan dhisik langgam-langgaman dhisik ora apa-apa. Nggih, saderenge bawa niki kula tanglet jenengan angsal. Lho takon babakan apa? Niki sing dianti-anti adik kula jenengan jak napa mboten? Adik sapa? Adik Victor. Yo tak jakno. Oh, nggih dijak nggih. Nggih, Cah setengah meter lho kok ya dijak barang iki dapuk apa. Lho iki dapuk sajen. Iya. Oh, pundi adike? Nah iki. Oh iya, ya Dik. Niki riyen niki nganu Victor niki asli saking Korea, Mas. Oh, Korea, Nggih, South saking Korea. Korea. Selatan. Nggih, kulino ngebong boto. Terus akhirnya dhek melu kabong. Oh iya. Akhirnya malah koyo ngene iki. Jaluk dikancani to Ayo sampean. toh. Jaluk Ayo, dikancani. Dik. Wah kok yo Dik. Ayo jaluk spot bareng. Jaluk spot bareng. Jaluk spot bareng. Gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul. Wes le. Entek barang kok iya. Piye to? Jare kok Korea Selatan kok wujude kaya sak tengkelan daging ngono lho. Domongi setengah meter kok Kan sak meter mboten jangkep ta ning. Ngono kuwi kaya ngono kuwi jariane piye ya ngono kuwi. Heeh. Buwebetne. Oh niki mboten jarian iki lek jerone jarik lek pempes to. Kok pempes Bisa empes. Sampeyan ki mon rene wis pempesan to, Geng. Wes gandok telu. Gandak telu. Telu le. Alah, Katane nek ora. kan ning gedebel. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu iki somaning Sing apik lho, sing apik ngono kuwi sing apik kok iso. Ya, kurang apik piye to? Aku wis manggake. Ngadeg, lek omong lek caturan ki ngadeg. Ben penonton ngerti. Ben penonton ki ngerti sampean ngono lho, Dik. Iki wis mentok yo. Yuk rene rada munggah rene. Apa Alah nutupi sindene iki lho. Alah malah ndek kono nutupi Mas Dalang ki lho. Victor ya ampun. Nek. Ya ampun. Ngelek. Lah kok nesu to? Rene lho, Iya. Sini sayang. Oh iya. Rene. Ya sayang. Ndang, tekan, Acarane anu lho. Napa? HUTRI. Ngaturaken apa? HUTRI. Napa niki ngaturake napa? Lho. Lho. Lah kok ular-ular Iki lho kok piye nyapa, iso rene iki lho. ngaturake Pe- apa? Ya Allah. Rene ya nggo nonton wayang asli. Nonton wayange blangkonan. Ya ben diarani yo napa? Nonton wayang kok munggah Dongane panggung. apa ning warga Dongane Sambi? apa? Tonton di live streaming. Lah, lho. ape menehi apa ngono lho. Menehi apa ngene iki ra ada apa-apa menehi lho. Ya mesti salam apa Salam, perkenalan apa. kelas berapa. Kuwi lho, heeh. Wis sekolah apa ora sak ngono-ngono kuwi. Heeh. Ya mene kok jek ngluyur ae iki yo ane. Apa ora digoleki mboke. Domongi. Lah aku nang keluarga ra dianggap kok, Mas. Lah ngopo aja sia-sia ngono. ngono. Ngaturke panuwun. Nggih, Mas. Nggih. Saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lambe koyo ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. lah piye Sing to? biasa ae mek jek cilik. Aja koyo wong tuwek. Niki adik kula, Pak Bu. Asline niki tasik tuwek kula ning kok wajahe nganu niki. Cek tuwek iki lho. Kancane ra boros kok. Nggih. Kuwi apa yo jek sekolah ya? Tekonono to, tekonono sekolahe. Sekolah kelas berapa, Dek? Aku playgroup. Playgroup sakmono kancamu do mulih kabeh. Long kancaku mlebu tak jak jotosan kok. Tekoni tenan, Dik. Nggih. Jajal kuwi Dik niken kuwi lho. Tekonono tenan, Dik. Kuwi jane sekolah apa kuliah apa tekono. Heeh, sampean ki lho sekolah apa wis kuliah Apa ora sekolah? apa ora sekolah apa anjane gak lulus apa anjane piye ngono lho. Ya sik tak jawab ya menteritil ae. Jenenge wong Nggih. takon kok. Sampeyan iki lho jek sekolah apa-apa kok takoni kok mesti suwi ya, Ram. Ya, kula sih kuliah. Hah? Ajeng kuliah. Kuliah. Lho pantaranmu gak sakmene kok. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa? Pedalangan, Mas. Wih, Juh! Dalang. Heeh. Cekeplek. Lek mu jejek bendes apa
Deh. Yo ora to, yo tetep go sikil. Dalang sakmono kuwi kotake ora ya kotak jajan. Kotak jajan piye to, Mas? Ya kotak dalang kotak wayang lho kotak jajan. Jajal ki kok sampean sing dalang Mas Akbar bene. Nah, iso apa ora? Hah? Sotenan apa ora? Kowe dalang ning kene diuji coba yen pancen kowe mendaftar ning kuliah pedalangan. Nggih. Ora ketang sak kemperangan dalang sabetan suluk iso apa ora? Oke. Wah. Oh. Modele kaya ngentengne ngono to. Wah, aku. Lah modele ngeprak iki lho piye carane? Sikilmu kaya jahe ngono. Kok jahe to? Kaya asem kok. Malah jelek. Jajal. Apa? Sak kemperangan ya, jajal. Ndang Dalang, jajal. Golek panganan samplokan angel ram. Ya. Heeh, entang ngono. Dalang, heeh. Kamera tolong di zoom kamera soalnya agak kelihatan. Yo, iki mamane iki. Po yo enek. Suluk. Iki nggo iki. Adegan perangan po piye ora masalah. Heeh, kuwi karo buta iki, heeh. Ada kaca karo buta, dicepne butane, heeh. Yo. Alah. Oh, modele kita kerekosu ngono. Gak ada kacane, cepne, heeh. Wis hafal wayang murung jane. Model lek ngencepne kon dhuwur barang. Ayo, suluk saiki tak miki pisan. Mas mike balik, Mas. Oh, balik. Ayo suluk. Alah kok dadak jegok barang. Kok jegdehem kok. Jegdehem. Akhirnya jegok. Si grobol kang tumingal. Si grobolo kok si grobol itu. Kleru to. Si grobolo. Ya. Si grobol kang tumingal. Apik jane. Perang campyo samyo medali. Ler tate dwilet engko do. Dayu anggung manguncang nidi benjang yen sangaji midil latinya ngedali wos buta Kok njagani sabetan ben gitu dikei bantal ya? ya Tolong Mas bener. Mas karo Mas ampun. niki mustaka Leru. Nggo bantale kegeden bantal malah guling. Nggih. Lho lah. Kayak dikai bantal kok malah kayak tumpeng. tumpeng piye Mas tantangan Tantang-tantangan no. piye tantangan piye to Ayo wani ora. lah mbuh wani ora kok Lho aku ki marahi kowe kok iso. kok Butone ayo gelut piye memendang apa. Iya. Ladalah boceng-boceng iblis sanat prek cacat. ladalah iki ana pawongan gedhe kecile apa pawongan piye pawongan gagah gedhe sur sapa iki Alah. Tak ngene apa? gak geduk Gitu iya. Aku kekasing Gatotkaca. Iya, dasar para nyata. ayo gelut Ayo. Tembunge jan po enak banget. Ayo. kelakon tak ikit kelakon dadi batang kowe Wah, gelut iki.
lomba dalang cilik modelnya. Tangannya modelnya kayak kucing dolanan plastik gitu.